kasih Nona Prastiwi. Matur nuwun Bu Neti. Sami-sami. Wah, jan gayeng banget ninggal Katrinan. Iya, Pak. No, piye, Pak? Iki gandeng lakone isih dawa. Lek seneng-seneng dicukupke tekan semene isih ya, No. Mengko diteruske ning gro-gro. Goro-goro. Ning goro-goro. Ya gek mbacutke lakon sik, No. Ya, Mak, ayo. Enjing bidal gumuruh saking jroning praja. Angkung ingkang balakuswa prabusananira lira surya wedalira saka ing jalanidi rasa madangi jagat tumunga paning sapucak ing wukir para babang sumerat keneng soroting sorong mekolan gunung gunung
Wah, jagat dewa Bathara. Pancen aku ngrawi ana ing pasewakan negara Ngastina. Mung sumedya ngampiri Yai Prabu Duryudana supaya manunggal karo para Pandhawa nyengkuyung ngene bakal bangun candhi Saptaarga. Nanging tinemune malah kura mung arep rusak jajak dosa ngupaya kanca. Mung sumedya mbubuthek banyu bening bakal ganggu gawe apa sing dadi gegayoane para Pandhawa. Wah, ora patut. Dakanala murang tata. Wis ora ana gunane aku makumpul karo Kurawa. Apa maneh Baladewa ki nggone wong jujur. Prayogane aku jumujuk ana ing Saptaarga manunggal karo Yai Kresna lan kadangku para Pandhawa. Handra ingkang puspitorum kasiliring samira nomre sekar kadung as kandanyo mawe raras retnaning diya
Ya jagat dewa Bathara Angger Antasena kepareng rawuh wonten Kendali Sada sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng kula pasak pabagya sami manggih karaharjan Nger Angger Antasena ya mundi pangestune Siwa Mayangkara sowanku lulus raharja ora ana alangan suwiji apa bektiku lan basaku katur ya inggih kula tampi dawah sami-sami Nger Janur gunung rawuh wonten Kendali Sada lajeng wonten wigatos menapa Nger Antasena ngene ya sowanku iki kejaba tuwi kawidadane Pak Danoman sejatine sowanku iki diutus para pepundhen Pandhawa dene wigatine Caos Uninga yen to kalenggan iki para pepundhen arep mulyake pasareane para leluhur saranane ya kuwi kanthi mbangun Candhi Saptawarga lah kejaba Prabu Kresna lan Kyai Semar Siwanuman ki ya klebu dadi pamomonging para Pandhawa. Mula rening iki para Pandhawa duwe gawe arep bangun Candhi Saptawarga, Siwa Mayangkara saiki uga diaturi supaya manunggal karo kadang Pandhawa. Rawuh ing Saptawarga kejaba mengestoni uga ngewangi bot karepotane para pepundhen Pandhawa. Siwa Mayangkara Gagya Trisang kapirangu Rianggul kirempet kempet Dosang retnaning bawana Ong Jagat Dewa Bathara Nger sejatosipun kula inggih sampun uninga bilih kadang kula para Pandhawa badhe bangun candhi tanpa dipun dawuhi kula inggih badhe manunggal nanging jebul Angger Antasena malah rawuh mriki tegesipun kepasan yuga lah rak ngono yen ngono saiki rasa kesuwen ayo bebarengan karo aku manunggal karo para pepundhen Pandhawa ngiras pantes ngrondani negara mbok menawa laku dom sumuruping banyu ingkang sedya mbebuthek banyu bening awake dhewe kudu bisa nrenggalani inggih Angger Antasena wis ayo wae tak derekke inggih monggo Nger sesarengan kula derekaken Antasena Kapapak keprangguling mungsuh Kapapak bawat nyobentar Kapapakane ngaloka ladalah ngaglah ana dedalan Antasena iki iki Siwa Kartamarma to iki ya dasar para nyata Antasena kok nganti wadyabala gelar sepapan mongko sikep gegaman arep nendi arep menyang endi arep ngluruk perang po wah gedhe sujanamu Antasena sujana wae to merga kura nendi papan mung gawe rusak mesti mung bebutek banyu sing bening ora ngaku ora yo ora tedeng aling-aling mulane iki kura nganti wadyabala garis papan bakal ngluruk ana ing Saptawarga lah rak tenan to nek tekan Saptawarga arep ngopo ngaku
arep gagalke nggone para Pandhawa bakal bangun Candhi Saptaarga. Merga kuwi dianggep nyahak wewenange Koko Prabu Duryudana. Mula kowe sumingkira Antasena, dalan iki bakal tak nggo lewat meng arep gawe rusak mesti ketekan Kurawa. Bali nek ora gelem bali malah kelakon tak babati wadya balamu parat. Wani ngalang-alangi nek ngono kowe wani karo wong tuamu, aku lan Kurawa. Nek jane iki aku ora wani karo pepundhenku, ning sing tak waneni iki pakartine. Kakean wuwus ngemping lorong Ginjapati, untapke nyawamu welah. Teneh kondang Kartomarma iso ngalahke Antasena iki. Buri Sirah
Sambato. Sangu gaman, yo maju rene. Aja endoy, ora. Tibane tumpes mati. Sen ora mlayu ana munyuke barang. Jandak rica-rica we. Yo. Ayo, ayo. Wah. Wow. Pecah kula man. Wah, edan tenan perange kowe. Wah, rame tenan man. Kowe iki maju keri dhewe, mundur dhisik dhewe. Nyatane mungsuhe ampuh-ampuh kabeh man.
Mboten kiat kula, Man. Pun kula sumangga Dewan. Halo bambu, halo bambu. Pecah kula, Man. Piye Satama Kartomarmo ngendi kok kowe isih sing mundur? Kirangan, Man. Mlipir nguyuh sajake, Man. Oh alah. Wis kono kek mundur mesake karo kowe aku iki. Besok njaluk ilmu karo bapakmu ben ampuh. Nggih. Kula sumbangaken, Man. Heeh. Kok kurang siji. Nggih pun men. Dina nggih wae. Kowe tunggu tumbal. Nggih. Kartomarmone kok bocah kula, Man. Edian musuhe ampuh tenan. Piye Kartomarmo? Musuhe ampuh tenan, Man. Matane lho. Musuhmu sapa? Ih, musuh kula pun Antasena. Oh lah, ana gek mundur. Kurawa sapa sing durung maju ditareni arep maju apa ora? Nggih. Kula sumanggaken, Man. Yung. Oh, wedhus sih. Kakang Durna. Gimana, Dek Pate? Kok ora kabar-kabar? Ah, lah jenengane ku nekoni bocah karo turu. Lajeng pripun nek anten iki Jal? Durung nganti tekan Saptaarga wis dicekat karo Antasena karo Anoman. Kamangka wong loro nika ampuhe ora jamak-jamak. Ora ana sejarahe Kurawa kok iso menang musuh wong loro kae. Ah, kula ki apa jenenge nyimak leda tantang-tantangan Antasena kalih Kartomarmo. Mosok Kartomarmo direke teneh kondang Kartomarmo iso ngalahke Antasena, ngaten. Tingkat kepercayaan diri wis nganu di atas rata-rata Dipate. Nggih. Lajeng pripun? Oh. Wis ora ana gunane gawa Kurawa niku Dipate. Nah kok penjalin nyimpang dalan golek dalan riya Dipate. Nggih, Kakang Durna. Jati Pramono
carita linarik runuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen linaras sangsaya karaos mulat sarira hanrasa wani uruh ing diri rasa rumangsa rumangsani mirjanma ilu kanca jarwa wis sinakut cak ing carita ala becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku kang sejati amresani pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Ndaru Myang Kartika kinurba kodrat ingkang kawasa sahari ratri hangidri bawana purweng teking duksina gilir guwanti tanpa kembo. Temahan dadya petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar sing rambun kaya jawah pating karembiyah. Dadya pepadanging kutu-kutu walang atoga buron wana miyang buron toya. Dadya beranakan kang tanpa wicalan. Janma manungsa titah priya wanita saponta-ponta anut golonganing bangsane dhewe-dhewe. Panenggih negaripun Dita ingkang kaekuati Dasa Purwa. Eka marang sawiji adi linuwih Dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing Pratiwi, kinasoaning akasa, kirapiting samudra, rajak sami anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke yekti ingkang sinebat negari Hastinapura. Liman Benawi Yoga Cahaya yoik Kuru Jenggala pramila winasta negari Hastina karna doing muni kang yasa Prabu Hastimurti. Minangka pepengeduk kunaning kono kinarya kedatoning Dwi Panggo. Apantes to kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari satus tanantuk kalih nadyan sewutan jangkep sadasa. Dasar negari kang panjang punjung pasir wukir gemah nipah loh jinawi kerta tata turaharja. Lah sinten to dasa namane Resnaropati Ngastina? Dasa 10 nama aran Sri Ratu. Pranyata wong agung Ngastina wirangi den punjeni den kunceni sedane den dadaken. Wanangah jejuluk Sri Maha Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Prabu Jakapitana, ya Sang Kurupati Destra Rastratmaja. Gendari Suta, ya Sang Tripamansah. Dasar Nalendra kondhang ingrat berbudi berbondo remen ageganjar kawula wisuda. Nanging kirang marsudi rahing tata krami kadang satus kang nyantana den ugung kesenengane. Marmo sagung para kadang sami kaduk adigang adigung adiguna. Nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil pinaturata. Lah sinten to wau ingkang kepareng caket mangarsa kaliyan sang nata? Lenggah mabukuh amari kelu muka lir konjem ing Pratiwi. Tuhu menika warnanira sang Rekyana Patih Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Raden Trigantalpati. Kaleres paman kalayan sang nata kinarya warangganing sang nata. Patih Harya Sengkuni mengkeraken lenggahnya pandhita ing saka 5 peparap Sang Begawan Durna ya Resi Kumbayana. Pinangka pinisepuh ing Ngastina mujanggani ingring praja. Kasambet lenggahnya nata ing awangga ya Sang Narpati Basukarna, ya Sang Suryawatmaja.
dene tetindhing para wadya piswanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurawa miwah Sentana mantri Bupati Nayakaning Praja hander hamblabar dumugi ing pangurakan Panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busanane wadya tinon saking Mandrakadi panjraing puspita. Sanata dupi mulat sampun pasewakan sampun ketingal anggenggeng. Mila arsa amedhar sabda dadya mangkono pangudas semaraning drenging dereng kawijiling lesan.
Sritinon ing pasewakan busana maneka warna sebab puspiteng udyana nyang panjrah sarara renggeng manit narawata ae ana obro prabanyo sumirat kenyaring tecoli peran lir kilat sisiring tadet sisiring tadet wimbuh kekanda mrengin katiuping samirana mondo sabaran mangambar kungas angi bekti madyaning pasewakan tandya lang-lang katining kang awan sapa-sapa nek kang astina samantara tegal kurunarar ya Kresna laku sireng Parasurama kanwa Janaka dulur Narada oh
papanggihing eka Tegal miluri karya Om jagat mangestu nggara wayah Bathara jagat nun mangke Paman Haryo Bapa Durna lan Kakang Nerpati pramila kula ngawontenaken pasewakan ageng krana menika panci wonten sawenehing perkawis sing saged ndadosaken petenging manah kula ingkang mekaten kula nyuwun namung supados sami saged paring iguh pertikel saha nderek ngembat watang aputung ngejung gumbala kang ruwet. Inggih nggih kawula nggih anak Prabu. Ingkang mekaten ingkang bapa lajeng cumadeng dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi nggih? Inggih, Nger. Ingkang bapa ugi cumadeng dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa ingkang ndadosaken dukitaning kalih, Nger? Mbok bilih saged kawedharing kathah. Sawi lajeng kula aturi mbabaraken ingkang bapa sampun sumedya nelingaken Karna manglongaken Jangga. Murid terwaca anggen kula nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana. Kayi nadyan kula inggih cumadung dawuh mbok bilih ingkang raka ing ngawangga ing mangke kula saged nderek ngobor ingkang peteng babate ingkang rungkut Yayi. Paman Haryo Bapa Penemban saha Kakang Narpati Basukarna ingkang dadosaken petenging manah kula katemben kemawon kula menika nampi nawala saking anak kula pun wisanggeni dene suraosipun nawala kalenggan menika wisanggeni badhe kepingin madeg dados Nalendra nanging negari ing badhe pun lenggahi dening wisanggeni menika inggih negari Ngastina menika tegesipun wisanggeni kepingin dadi ratu ing negari Ngastina mongko menawi kula boten maringaken badhe ngangge cara menapa kemawon wisanggeni wontenipun namung derek kepara malah negari Ngastina badhe pun gecah sarana perang menika ing sanget ndadosaken petenging manah pun Duryudana. Paman Haryo Bapa Durna menapa dene Kakang Narpati Basukarna Hanjrenggang puspita rum kasiliring samirana ambre sekar gadung kang mangambar kongas gandanira Nggih. Kepareng munjuk atur lepat Diagung pangaksami nggih kados pundi Paman Haryo ngrembak babakan anggenipun wisanggeni badhe kepingin dados ratu
Nanging kepengin jumeneng nata ing Ngastina menika yen saking pamanggihipun bapa prayoginipun dipun paringaken kemawon to nggih. Kok malah dipun paringaken leripun kados pundi waman? Lah nggih to nggih. Kula aturi menggalih cobi. Bilih wisanggeni menika nadyan tasih lare nanging menika mboten namung lare loro sak udon telu sak urupan. Tegesipun mboten namung lare ing sembarangan. Wisanggeni menika dibya Surasekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun sampun makaping-kaping para Kurawa menika tanding kalian wisanggeni nanging mboten saged unggul juritipun. Pramila yen ngantos paduka anak Prabu menika nggondheli negari Ngastina, panginten kula Ngastina menika badhe dados Karang Abang. Saking pengamukipun lan kesektenipun wisanggeni menika lho nggih. Nggih. Nanging menawi negari Ngastina kula paringaken dhateng wisanggeni, lajeng kula sak kadang badhe mapan wonten pundi? Lah menika awratipun ngaten menika. Monggo menawi dampar keprabon lan negari Ngastina dipun paringaken dhateng wisanggeni, menapa mboten kucem asma paduka lan paduka ugi badhe dipun cecedha, dipun cacat kalian para kawula dasih sagung negari Ngastina mriki. Nalendra mboten saged dados pengayoman nggih. Bawadara kados pundi wawasan Jengandika? Oh, lole. Ger. Mboten kok nami kula barbah pisan. Nanging kula kok sarujuk dhateng aturipun Adipati Harya. Krana wisanggeni menika pancen lare mboten baen-baen. Lare ingkang sekti kalintang jayaning perang. Bebasan pununjul ing apa-apa brajal ing akrep. Putra Pandhawa ingkang kasektenipun menika sabobat satimbang inggih namung wonten kalih. Inggih menika wisanggeni kaliyan Antasena. Kamangka wisanggeni menika wonten pundi kemawon mboten nate pisah kaliyan pun Antasena. Lah menika lho Ger. Petangan kula wisanggeni menawi sowan wonten negari Ngastina mesti kaliyan Antasena. Lah menika ingkang drawasi sanget. Namung lari kalih mesti saged damel geger. Kurawa saged dibabat. Pramila pun dampar keprabon dipun paringaken mawon. Wisanggeni kersane ngrasake dadi ratu ten Ngastina. Kakang Durna. Pripun Depati? Lah yen negari Ngastina menika dipun paringaken kalian wisanggeni terus awake dhewe iki arep nandi to Kakang? Wah lah, pados kontrakan Depati. Golek kos-kosan. Yo ngalah wah sampean niku ampun sembrono lho Kakang Durna. Loh. Niku wau pados kontrakane mboten kos-kosan putri. Lho. Wah kula sarujuk niku. Nek ora ya kos-kosan sing bebas. Lah pripun melih? Wisanggeni iki bocah ndukal warisan. Nadyan srogal-srogol ora ngerti tata krama, ora iso basa, ning nyatane kekendalane kasektene kliwat ukur. Napa malih dikancani kaliyan Antasena? Oh, mboten ngantos sak suruping surya Ngastina badhe rubuh. Nggih. Estu leres ngendikanipun Kakang Durna wau nggih anak Prabu. Ning Kakang Durna wonten Ngastina menika dados pujangganing ratu lho Kakang. Dasare nggih guru. Tukang ngulang bab olah kasudebian lan kanuragan tosing balung wileting kulit. Kedahipun Kakang Durna saged golek srana utawi iguh partikel. Lah niki pripun carane supaya wisanggeni digagalke nggone kepengin dadi ratu nang Ngastina? Lah nggih Depati, nggih. Neng nek musuh bocah loro kuwi mau, bocah niki, kula dhewe ya kudu mikir kaping kalih. Alias mikir 2 kali. Napa saene mengke nek wisanggeni sowan mriki diracun mawon
Pripun? Lah diracun pripun niku? Wis anggene niku cah ampuh tenan. Umpama diracun sadurunge unjukan utawi daharan niku diladekke wis anggene nggih pun ngerti nek niku genah ana racune. Ora pripun? Duh. Piye ya? Kula nggih bingung Depate. Mumet niki kula. Nyai, keparenga kula badhe munjuk atur. Nggih, kados pundi Kakang Prabu Ngawunggu? Nyai, menawi kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan namung sedumuk jembaring bathuk, senadyan namung senyari jembaring bumi. Nanging bumi Ngastina menika kedah dipun kai mawi pecahing dada, muncrating ludira lan pecating sukma. Yai, panjenengan menika nalendra lho. Kenging menapa namung ngadepi dhateng bayi wingi sore kemawon kok ajrih. Sampun. Narpati Basukarna wonten negari Ngastina menika pinangka dados senopati. Mangke Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.